Terus Tapi terang. padha karo ngelokne aku ngece aku lemu iki. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Enggak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Sudah. Sudah. Dibaca sih. Ah, Apa? dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Heeh. Terus itu ada titipan uang 200. Ah. Nah, aku sampean kirim nomor Pean, rekening wae. pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Ya.